Kula nuwun sugeng sonten Rama, kula badhe atur palapuran. Sakmenika kadang siswa permadani bergodo nawa wing sati sampun sawego nampi seserepan nuwun. Sembah nuwun. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Salam kawilujengan kagem kadang sedaya. Namo Buddhaya. Rahayu, rahayu, rahayu. Nuwun sewu saderengipun tepangaken nama kula Sugito Sutarmin, kula kalian semah kinasih diajeng wiwit Aji Yuliana. Kula saking Dukuh Krobok, Dusun Gadingrejo, Kecamatan Yuwono, Kadipaten Pati. Matur nuwun. Saderengipun panjenengan sedaya lan kula nampi seserepan saking Rama Dwija. Monggo sareng-sareng kula aturi jumeneng. Para kadang siswa sedaya, sumangga saderengipun panjenengan sedaya lan kula nampi seserepan ing sonten punika, kula dherekaken sareng-sareng manungka puja ing ngarsaning Gusti ingkang akarya loka kanthi ngenut kapitayan tuwin gegebengan soang-soang. Mugi-mugi anggenen panjenengan sedaya lan kula manggihi yuwana nirbaya nir ing sambikala. Manunggu puja kawiwitan. Manunggu puja purna. Sumangga para kadang sedaya pinarak ing papan palenggahan sakawit. Matur nuwun. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu awit peparing saking Gusti Kang Mawiloso. Mugi tansah tumedhak tumantuk kajiwa kasarira sumandang sumanding sumandha ing jiwangga panjenengan telah kula waratin sagung dumadi. Ingkang satuhu kula tresnani Bapak Sebawi ingkang minangka pangarsa DPD Permadani Kabupaten Pati dalah para pengurus pamong, kadang-kadang kula kinasih siswa pawiyatan panatacara tuwin pamedhar Sabdo Permadani Kabupaten Pati bergodo kaping 3 29 nembe 29. Inggih. Nyuwun pangapunten saderengipun kula menika tebih-tebih dipun plekotho kalih Pak Bawi menika supados atur andaran bab renggeping wicara. Namung saderengipun kula badhe pitepangan langkung rumiyin bilih nama kula menika menawi dipun mirengaken menika radi benget wonten talingan. Awit semu
menapa nggarpa wadon Suparyatun menika lak wadon nggih. Dene Antonius menika awit kegebengan kula wonten ing Katolik terus pinaringan nama imbuhan nama Santo Antonius kaprah asring dipun timbali menika Pak Dianton nggih. Awit nggih sampun umur kula sampun kathah sanget. Nggih. Terus namung saderengipun monggo sarengan panjenengan kodherekaken samyahan nungkulaken jonggo ngangklungaken mustaka ngunjukaken puja puji syukur sahandap pepodo dalem Gusti kang murbing dumadi inggih awit kabagas kawarasan kawilujengan temah panjenengan dalah kula saged makempal manunggal wonten ing papan pawiyatan ngriki kanthi kebak ing karaharjan. Bab renggeping wicara menika gampil saestu nggih. Mboten sah dipun penggalih awrat awit menika gampil saestu nggih. Namung kedah panjenengan kathah sinaunipun, kathah geladenipun nggih. Kula wonten ing tataran Permadani Pusat Semarang kula sinampiran minangka ketua Departemen Organisasi. Terus wonten Semarang kula nggih rumiyin dipun plekodo kalian para pengurus pusat menika kula dipun sampiri supados nyepeng Departemen Organisasi. Saderengipun kula nyuwun pangapunten saestu awit kula menika mboten gadah background bedan monceripun, background latar belakang dwija menika mboten. Tebih sangat kalian pedamelan kula tuk rikala semanten. Awit kula menika rumiyin nyambut dalemipun wonten Baita. Dados menika wong pelaut. Kula lulusan Akpelni pelayaran Akademi Pelayaran Indonesia menika dados wonten Baita pelaut ning kandas wonten Permadani. Nah, menika saestu kula rumiyin nggih nul putul. Nderek pawiyatan kados panjenengan menika nul putul. Kapurih majeng ngandikan mboten saged, sadereng mboten saged. Ning krana kerentek kula ageng lajeng kula sinau. Temah samangke malah dipun suwun kalih Pak Bawi menika ngaturi andaran bab renggeping wicara. Nah, bab renggeping wicara menika saestu wasinggati. Wasinggati renggeping wicara namung badhe ndamel supados pangandikan panjenengan duk rikala panjenengan ngendikan menika wonten acara minangka pambiwara utawi panatacara utawi paraga sanesipun lung tinampi pasrah tinampi pambagyaarja lan sanes-sanesipun menika supados saged setunggal kepireng cetha ingkang kalih menika saged kepireng endah lajeng nengsemaken supados menawi panjenengan dur rikala ngendikan menika ingkang mirengaken menika mboten badhe njuwarai mboten badhe bosen mireng pangandikan panjenengan. Lah menika mangke kula aturi bab-bab ingkang gayutan kalian renggeping wicara. Wasinggati lamun menika supados pangandikan panjenengan menika saestu saged kepireng kanthi cetha endah nengsemaken. Awit pambiwara utawi panatacara menika dados punjering kawigatosan. Pangandikanipun kedah saged kepireng cetha. Menawi mboten saged cetha mangke benget ingkang dipun dawuhi. Menawi panjenengan badhe dawuhi supados Bapa Suparman menika minangka pambagyaarja panjenengan boten cetha. Katur dumateng Bapa Sumarman kepirengipun menapa? Sumarman. Pramila kedah cetha, kedaling lesan menika kedah cetha kados pundi. Menika mbetahaken bab-bab ingkang. Nah, pangandikan wonten ing
Bab renggep wicara menika dipun pondro dados kawan bab. Ingkang setunggal menika damang. Damang tumrap tegesipun tetembungan. Damang menika mangertos langung rumiyin. Panjenengan badhe ngendikan menapa? Menika werdinipun kedah panjenengan mangertosi langung rumiyin. Sinaosa menika endah. Pangandikan menika endah, nanging menawi panjenengan mboten mangertos werdinipun mangke dados benget ingkang mirengaken. Damang dateng tetembungan tegesipun tembungan ngrumpaka ukara supados menapa ingkang panjenengan pikajengaken menika saged kepireng kanthi terwaca. Ingkang kalih saged milah saha milih tetembungan ingkang mapan maton utawi trep dhateng dapukaning ukara. Panjenengan badhe ngendikan menika saged milih saha milah tembung-tembung. Awit tetembungan basa Jawi menika kathah sinonimipun basa moncaripun. Dosa namanipun kathah. Pramila monggo kalengganipun basa kedah wonten witrepipun dapukaning ukara wonten pundi. Lah menika panjenengan kedah dipun pilah lan dipun pilih langkung rumiyin supados pangandikan menika mboten badhe kepireng klentu. Ngginakaken basa, bab basa menika namung badhe ngaosi dumateng piantun sanes. Pramila diri pribadi kedah dipun andhapaken, piantun sanes kedah dipun aosi langkung. Nggih. Terus menika lajeng saged ngendikan kanthi pangucap ingkang leres, cetha lan sae. Antawisipun aksara da kalian da menika kedah kepireng cetha. Menawi mboten werdinipun benten. Kados Mas kala wau, Mas sinten? Mas kita menika. Bergodo sanes bergodo. Bergodo do kalian do benten. Menawi panjenengan badhe ngucap do menika ilat namung nempel wonten nginggil. Do. Ning menawi do kedah dipun tekuk ngilat panjenengan. To ugi ngaten. Supados mboten klentu. Menawi panjenengan mangke klentu. Wonten ngarsanipun Gusti sahandap donipun ketika sahandap pepodo dalem Gusti. Ya menika nek menawi mboten cetha lajeng sahandap pepodo dalem pepodo. Menika benten. Padha menika menapa? Sami. Menawi padha suku. Tebih sanget. Ya, pramila ampun ngantos sahandap pepodo. Nah, mangke nyamekaken kalian Gusti. Mboten pikantuk pepadaning Gusti Pak. Do. Pak RT kagungan wit rambutan pun sami pentil. Nggih, ampun klintu. Werdinipun dados benten. Nah, pramila kedah kepireng cetha. Nggih. Menawi mboten cetha mangke werdinipun benjela menika. Lajeng mangertos menggah lagu pangandikan basa Jawi nut lagu basa. Pamedhoting ukara lan unggah-unggihipun basa menika kedah cetha. Ampun ngantos panjenengan ngendikan, tuk rikala ngendikan dereng koma panjenengan sampun mandeg. Dereng cecek panjenengan sampun mandeg. Lah menika mangke werdinipun dados benten. Pramila nah menika kedah gladen krana ngginakaken napas. Mangke kula rasaken malih wonten ngajeng. Terus monggo dipun simak sarengan damang dumata tumrap. Nah, tegesing tembung renggep menika saged puswastani jangkep. Tembung jangkep mengko werdinut tatananing basa Jawi wujud parama sastra, tata bahasa kalau bahasa Indonesia. Dados rembing wicara saged pun wastani basa ingkang dipun kedalaken utawi lesanaken kanthi tinata dening parama sastra. Satemah mawujudaken pawicaran kanthi tetembungan ingkang maton pas saha leres dapukanipun basa. Damang langkung rumiyin, mangertos langkung rumiyin. Bab
tetembungan ingkang badhe panjenengan lesanaken. Contonipun upami panjenengan ngaturi dados pambagharjo. Awit saking raos bombong bebek birawaning manah pameku gati. Ngawuningani ingkang samya rawuh ing sasana bargian. Kadya kajugrugan ing segara madu kabenam ing wukir sari raos ing penggalih. Nah, saya mboten. Saya to ning Klentu. Gitu? Wonten pundi klentunipun? Nah, menika kedah mangertos. Nek kajugrugan menika sanes kajugrugan segara madu. Gitu. Nika firman apa? Kewalik. Sinaosa endah ning mboten mangertos. Nggih sae. Gitu. Nek sampun mangertos, lho kae kewalik. Kajugrugan menika wukir sari. Nek kabenam menika kabenam segara madu. Lah menika supados langkung mangertos langkung rumiyin menika contonipun ngendikan kanthi basa ingkang kedah mangertos langkung rumiyin. Tembung jangkep renggep kedah jangkep menawi panjenengan badhe ngendikan minangka menapa kemawon menika kedah jangkep. Sampun panjenengan mangke sampun pinaringan andaran medhar sabda. Medhar sabda menika mesti wonten cengkoronganipun. Mangertos cengkorongan? Garis besar. Gitu, garis besarnya orang berbicara. Badhe ngendikan cengkoronganipun wonten. Lah menika kedah jangkep. Nggih. Setunggal menika mesti uluk salam. Gitu, uluk salam langkung rumiyin. Nembe panjenengan ngendikan muqaddimah. Menawi badhe ngginakaken basa Arab monggo saged. Ini mboten kan ngginakaken kala wau. Sih wilasaning Gusti ingkang Maha Kawasa mugi tansah tumedhak. Nah, kala wau. Nggih saged nika lajeng nembe panjenengan puji syukur. Puji syukur ampun ngantos ketrewal. Menika mangke jangkep nembe panjenengan minangka menapa wa sing gati minangka menapa. Pambagharjo pasrah tampi lan sapanunggalipun menika. Mangke lajeng sasampunipun menika nembe panjenengan atur pamrayogi. Sasampunipun pamrayogi nembe panjenengan nyuwun pangapunten wonten keladu ing atur. Nah menika nyuwun pangapunten pribadi. Nembe salam panutup. Menika kedah jangkep. Pramila dipun wastani renggep menika kedah jangkep. Nah, jangkepipun pangandikan mesti ngginakaken wirama. Wiramanipun kedah kados pundi. Nah, saged mbentenaken antawisipun wirama panjenengan dados pranatacara, dados pambiwara, kalian saged mbentenaken panjenengan minangka pambagharjo pasrah lan tampi. Wiramanipun kedah benten. Mangke kula aturi. Nah, wonten jagating kapanacaran renggeping wicara rapet sangat kalian raos. Raos pangraos. Pramila gineman basa Jawi saged pun wastani basa raos. Basa ingkang linambaran ing raos. Awit krana raos kala badhe ngaosi piantun sanes. Nah, tegesipun basa ingkang linambaran raos pangraos ing manah handayani handayani sangat dateng kabetanipun pranatacara tuwin pamedhar sabda supados saged damel sengsem saha handudut kawigatosanipun sedaya pawongan ingkang mirengaken wonten madyaning pasamuan. Dados menika raket sanget kalian bab kapanatacaran. Dados pranatacara pambiwara utawi paraga sanesipun menika jangkep pamedhar sabda menika. Basa ingkang linambaran raos. Panjenengan menawi mangke madeg dados pranatacara utawi pambiwara menika kedah ngginakaken raos. Ngendikan menika ngginakaken raos. Krana ngendikan ngginakaken raos mesti badhe nges kepirengipun, mboten namung apal. Nek apal tok menika kirang. Cak mboten mangertos tetembunganipun dipun raosaken. Nah menika mangke tembungipun lajeng
kalesanaken menika nges. Lah menika basa raos, basa ingkang linambaran raos wonten ing saklebeting wardaya panjenengan. Nek mboten mangke ampang. Pangandikan menika badhe ampang. Supados saged ndamel sengsem, supados saged ndamel saged ndudut kawigatosipun ingkang mirengaken menika kedah dipun damel. Duk rikala panjenengan maraga dados pambiwara menika saged ndamel ngengreng saya gayengipun pasamuan utawi pahargyan. Nanging kosok wangsulipun menawi wonten ing tata upacara duh kita, ngertos nggih duh kita menapa? Seripah. Nika kedah benten saged ndudut piantun ingkang rawuh ingkang asung bela sungkawa menika ngraosaken sungkawa utawi ugi sedih. Lah menika kedah benten. Sinten kinten-kinten ingkang badhe dados panatacara pambiwara. Sing pengin dados panatacara pambiwara sinten? Setunggal. Nggih. Lah pramila monggo panjenengan kedah kathah sinaonipun. Wonten ing permadani menika nggih. Andharan setunggal kan setunggalipun menika wonten gayutanipun. Menawi panjenengan mboten lebet setunggal kemawon sampun kecalan. Nggih. Awit wonten permadani menika namung pondasi. Pondasinipun ingkang dipun damel menika, ingkang ngrembakaken menika saged micara lasaresipun panjenengan pribadi. Para kadang dwija menika namung ngaturi maringi wonten panjenengan menika bab-bab ingkang baken, bab-bab ingkang pakem. Terus panjenengan piyambak ingkang saged napa ngrembakakaken diri pribadi panjenengan. Kula rumiyin bergodo 28 wonten ing kota Semarang. Sakmangke Semarang sampun dumugi bergodo 100 sedasa. Nggih. Kula bergodo 28. Kleres riyin ingkang dipun wisdom niku nggih cacahipun pas 28. Ning ingkang madeg dados pranatacara ngantos sakmangke namung kalih, Bapak. Awit kadang sanesipun namung menapa? Sampun marem pikantuk saking permadani. Mboten kersa ngrembakaken kanthi sinau, referensi, maos buku, mireng-mirengaken, nulodo, nulat. Nah, mboten kersa. Nggih namung menika, mboten saged ngrembaka, ndak bisa berkembang. Nah, pramila kantun panjenengan anggenipun badhe ngrembakakaken supados panjenengan mawi saestu badhe dados pambiwara mesti panjenengan kedah sinau lan gladhen. Nah, basa raos. Kalau wau sampun katuraken basa ingkang linambaran raos ing saklebeting manah. Basa Jawa wangunaka alus sarta krama utawi krama inggil dipun lambari pangraos, dipun raosaken. Kanthi daya penalaran wening. Dipun nalar kanthi wening. Sedaya ingkang badhe panjenengan ngendikaken menika dipun nalar. Langkung-langkung menawi panjenengan duk rikala nyandra wonten tetuwuhan. Piantun badhe mantu mesti pasang tetuwuhan. Tetuwuhan menika wiwit saking wonten gedang raja sak pasang sak tuntutipun, wonten tebu wulung, wonten janur kuning, wonten bleket tepe, wonten suket alang-alang ron apa-apa, wonten ron waringin, ron kluwih, ron dadap serep. Nggih. Wonten pari wulen, ron kapas, sedaya menika dipun nalar. Menawi panjenengan badhe nyandra merdekaken tetuan menika dipun nalar. Ampun ngantos mangke mlajaripun wonten klenik. Daya penalaran ingkang wening.
dipun nalarkan dioning menika saestu minangka sasmita, pralambang panyuwunan, pralambang atur panuwun. Awit tiang Jawi rumiyin dereng tepang kalian gegembengan menapa kemawon, agami menapa kemawon. Ning sampun pitados, sinten ingkang ngecet Lombok, sinten ingkang ngecet Terong, mboten sanes Gusti Kang Maha Agung. Pramila anggenipun ngaturaken panyuwunan atur panuwun ugi lumantar alam. Contonipun gedang. Kula nyebat gedang mboten pisang. Awit dipun pendet saking tembung gegadang. Dipun gegadang. Gedang raja menika saged tuwuh wonten ing tlatah Parden gunung. Saged tuwuh wonten ing tlatah ngare lembah kebon sawah. Ugi saged tuwuh wonten ing kisi ing samudra di pantai. Werdinipun menapa? Tiang sepuh menika nggadahi gegadangan nyuwun dhateng Gusti supados lare ingkang badhe dipun palakramaken menika benjing gesangipun ing alam bebrayan saged gesang wonten ing pundi papan kados gesangipun gedang raja. Tansah nuwuhaken woh ingkang sae. Nah, nika gedang dipendet raja supados nggadahi watak kadidine wataking raja berbudi bawa laksana adil parama marta. Nah menika dipun nalar kanthi wening menika werdinipun menapa? Ampun ngantos panjenengan mangke dados pambiwara dipun suwuni pirsa nika werdinipun menapa? Waduh menapa nggih? Lah ampun ngantos won babaran permadani kedah mangertos awit panjenengan minjing sampun pikantuk ugi adat istiadat nika caket kalian renggeping wicara. Daya penalaning, daya resik ing manah kedah manah menika kedah saged resik saestu. Ampun ngantos panjenengan wonten bab-bab ingkang nembe kedadosan wonten dalem dipun asta wonten duk rikala mambiwara. Contonipun menawi panjenengan wonten dalem nembe perang Brontoyuda kaliyan ingkang garwa kalian Semah gitu. Ampun ngantos duk rikala panjenengan maraga menika tesih wonten bab-bab menika. Awit menapa? Mangke badhe ketingal wonten wadana panjenengan. Nah menika kedah resik rumiyin dipun bucal sedaya nembe panjenengan maraga. Nek mboten mangke badhe mewahi nggih pasamuan utawi pahargyan dados bencai. Daya resik ing manah. Sedaya dipun bujal langur rumiyin nembe panjenengan maraga. Nah, lajeng daya pangaribawa pribadi panuntun. Pangaribawa satunggaling pambiwara kedah kagungan kawibawan. Kawibawan menika badhe tuwuh krana kapindheng anggenipun setunggal panjenengan ngagemipun busana. Awit ngagemipun busana menika kedah trep, kedah jangkep, pener leres. Leresipun dos pundi menawi cakrik Solo kados ingkang kula nggih menika nggih Solo sedaya. Menawi ngagem ingkang cakrik Ngayogyakarta nggih Ngayogyakarta sedaya. Ampun ngantos lewah nginggil Ngayogyakarta ngandhap Surakarta. Nah menika mboten trep. Kawibawanipun badhe ical. Leres menika. Peneripun kados pundi? Ngagemipun pener. Wampai sinjang menika lereng, lerengipun kedah saking tengen mandhap ngiwa. Lereng, ampun ngantos kewalik ngagemipun sinjang. Lar menika kedah minggah, ampun ngantos nyungsep. Nah, menika kedah mangertos. Menika badhe tuwuh kawibawan. Lajeng pas luwesing pangagemipun. Menawi luwes trep kalian badan panjenengan mesti badhe tuwuh kawibawan. Kawibawan pribadi
panutur. Nah, kawibawan menika betah sangat tumraping pambiwara. Awit menawi pambiwara mboten gadhahi kawibawan menika mesti badhe dipun sepelekaken kalian piantun sanes. Ampun ngantos pambiwara kok ingah-ingih gitu. Nah, dah saged bleger panjenengan menika kata. Mangke wonten saptama kula aturaken. Lajeng daya watak hangemong. Ngemong datang sok sintene kemawon. Ampun ngantos panjenengan kagungan watak kasiling pahargyan menika gumantung panjenengan mboten. Pambiwara menika mesti mbetahaken piantun sanes. Pramila menawi menika kagungan tim. Saged kasil saya menika awit saking tim nggih panjenengan makarya kalian juru riasipun, juru sumbogonipun, kalian dokumentasi, langkung-langkung panjenengan pun ngantos nilaraken bab sound system. Nyawa panjenengan menika wonten sound. Pramila kalian tiang sound panjenengan kedah nguwongke, ampun nyepelekke. Jaim panjenengan mangke panjenengan dipun plekol. Nanti kan panjenengan nembe makan-makan pun newai nyember. Nah, menika tukang son. Nguwongke tiang son kok gampil. Gampil. Panjenengan dugi sampun wau Pak. Panjenengan sampun pikantuk unjukan dereng. Sinasa mun ngedhep nika panjenengan basa-basi ngene. Gitu. Nek dereng kula suwunke. Oh sampun Pak, nika panjenengan nyuwunke mau napa mawon mangke dipun ladosi. Nek panjenengan petita-petiti, ampun mangke niki dawuh sithik panjenengan pun ical swantenipun. Nyawa panjenengan wonten sound system. Makarya sesarengan menika tim. Saling menghargai, saling menghormati. Menika ngginakaken raos. Ngemong. Daya pangemong. Wonten ing parpatan menika padatan. Wonten piantun ingkang langkung unju. Langkung mangertos, lajeng kagungan usul werni-werni. Contonipun menawi duk rikala kumbakarnan rapat panitia, menika wonten usulan. Ingkang nyirami kedah ingkang sampun mantu. Wonten tetembungan ngaten to? Ingkang nyirami kedah sampun mantu. Menika idealnya. Panjenengan saged matur pamrayogi mboten kedah ingkang sampun mantu. Ingkang baken gesangipun saged dipun tulodo dening calon manten awit berkahipun badhe lumuntur dhateng calon manten. Menika kedah. Mboten kedah ingkang sampun mantu. Menawi ingkang gadah kagungan kersa menika tiyang Nasrani, Mbak Yuni pun dados suster mboten badhe mantu. Wong krama mawon mboten. Ning gesangipun tansah caket kalian Gusti. Lah menika berkahipun malah sae. Ning kala-kala malah wonten panyuwunan menapa? Pejabat. Ingkang nyirami menika mangke bapak menika pejabat. Utawi ibu menika nggih pancen leres sae gesangipun kasil sae. Ning dereng tinemtu gesangipun saged dipun tulodo. Gitu. Awit kathah-kathah pancen garwanipun nemu setunggal. Setunggal wonten mriki, setunggal wonten mriku. Nggih, menika kathah-kathah. Pramila monggo menika pamrayogi. Pagasan rikma wonten ingkang usul kedah pun sawijekaken, anggenipun metak, anggenipun nglarung. Pagasan rikmanipun kakung kalian putih kedah pun sawijaken. Mboten kedah. Panjenengan atur pamrayogi niku watakipun ngemong. Pagasan rikma menika werdinipun menapa? Menika lambangipun magas sesuker. Ngicali durgama sengkala ingkang sinandang ing raganipun calon manten. Ingkang mangertos sengkalanipun menika tiyang sepuhipun pribadi. Maratuwa mboten badhe ngertos. Iki isih mbok-mboken, iki isih manja napa mboten nika tiyang sepuhipun ingkang ngertos. Pramila duk rikala nglarung metak
dipun pendem utawi dipun petak utawi dipun larung wonten bengawan menika sinartan panyunan pamuji supados sedaya sengkala durga ingkang sinandang wonten raganipun calon manten menika saged lumuntur ical manunggal kalian Ibu Pertiwi. Ya menika panjenengan saged atur pamrayogi. Ning nek ngeyel nggih kula namung nderek. Ning sak mboten-mboten panjenengan sampun atur pamrayogi ingkang leres. Lah menika watak ngemong. Nek panjenengan ngeyel tetep kekah panjenengan mangke mboten payu panjenengan. Nggih. Pramila tetep ning sak mboten-mboten sampun atur pamrayogi. Watak ngomong kedah. Lajeng daya wijiling swara panutur. Swanten panjenengan menika kedah dipun tata. Wonten ingkang nderek pemain ketoprak? Wonten. Nah, main ketoprak. Kula pitados main ketoprak poweripun sampun wonten. Power mesti wonten. Awit menapa? Sampun kulino nek ngendikan mboten swara, mboten mlebet mic nggih Mas. Nah, power menika bahkan sangat tumrap pambiwara. Nek power panjenengan sampun wonten, lajeng sonipun gampil. Nek panjenengan mboten gadahi power, sonipun ngangel. Pramila power menika kedah wijiling swara panuntun. Kados pundi supados swanten utawi power panjenengan menika saged medal. Gladenipun menapa? Gladenipun panjenengan wonten kebon wonten wana bengak-bengok. Sak seru-serune nika nglatih supados power panjenengan saged medal. Nek mboten mangke mboten saged kepireng. Monggo wonten sabin panjenengan bungok-bungok kalian ngopiak-opiak manuk gitu. Nika power nika latihan power. Nek ingkang nate nderek ketoprak, nderek teater mesti sampun mangertos. Kedah latihan kedaling lesan cetha poweripun wonten. Nek mboten saestu. Kula nate merangguli nate ngalami Bapak. Duh rikala kula kasuwun maraga wonten ing Purwodadi, wonten Gor Purwodadi. Kula namung kebagian panggih mangke bahagian menika wonten MC saking Solo ingkang beto saking bisanipun. Wah, sampun dogdeng kula kinten saking Solo. Semarang lak pinggir segara gitu. Solo lak Cedak Ratu mesti langkungan. Nah, estu kula namung badhe pahargyan kula mbikak ingkang lebetaken manten menika saking Solo menika awit cucuk lampahipun nggih saking Solo sedaya. Bar kula mbikak badhe ngendikan mboten saged kepireng, mboten saged mlebet wonten mic. Usul kansonipun, Pak niki nek kula unggahke sithik bengung. Nah, power panjenengan niki power mboten wonten. Nah, kados ngaten menika mangke nek mboten gadah power angel-angelipun ngupakara wonten son. Pramila kedah wijiling swara panutur panjenengan menika basa tinambaran ingkang raos. A I U E O A nika kedah cetha nggih. Lajeng daya tumanggap swasana. Swasananipun kados pundi? Nek swasananipun menika kedah regeng nggih panjenengan kedah saged ndamel ngerenging pahargyan, regenging pahargyan. Nanging kedah panjenengan emut. Sinaosa panjenengan menika baut ngecul. Ngecul ngertos nggih ngecul? Ndagel. Nggih. Ngelawak. Ning kedah empan papan. Ampun ngantos wonten acara sakral panjenengan geculi utawi panjenengan dageling mboten pikantuk. Contonipun pinanganten kalih sampun abenajeng tempuhing pandulu catur netra mbabar Getrinala tatan sronto samya bebalangan gantal. Gantal ingkang kira saking suruh werdinipun kesusu ndang weruh. Nggih to? Suruh kesusu ndang weruh. Halah menika klentu to.
menika ngecul ndagel mboten pikantuk. Tetep panjenengan werdekaken gantal menika kinarya saking suruh ingkang matemu rose tinalenan ing lawe seta mengko werdi. Bilih pinanganten kalih sampun tinemu jodhonipun tinalenan ing prajanji suci. Lawe seta wenang warna seta putih menika lambang suci kasucen. Linambaran prajanji ingkang suci. Ya menika ingkang leres. Ampun gecul. Nek gecul mangke wonten pitakenan. Kenapa kok kudu suruh? Kagem balangan kok kudu suruh ki napa? Nggih ben ora lara nek nggo watu lak lara. Nggih ta? Lamila nah menika ngecul mboten pikantuk bab ingkang sakral menika kedah dipun lampahaken sakral, dipun werdekaken kanthi saestu. Nika tumanggap datang swasana. Swasana dhuwur rikala wonten ing sripah tata pacara duh kita panjenengan kedah ki saged damel swasana menika terenyuh. Lajeng dudut sungkawane ingkang samya bela sungkawa. Nah, pamilihipun tembung kalau wau kedah ngatos-atos saged milih tembung. Ampun ngantos panjenengan bikak minangka panata cara pambiwara wonten ing sripah ngginakaken tetembungan ingkang wonten pahargyan. Lumintuning pudyastawa saking Gusti Kang Hakarya Loka. Lah menika klentu mangke wonten sripah kok ngginakaken tetembungan pahargyan. Nah, pramila mendhetipun kedah milih tembungipun kedah langkung teliti. Nggih. Nika basa raos, basa ingkang linambaran saking raos. Raos ingkang pun rasaken wonten pangrasa ingkang wonten ing salebeting wartaya nembe kalesanaken. Wijiling lesan mesti badinges. Lajeng bab ingkang baku. Renggeping wicara menika wonten bab ingkang baku. Tunggal menika ricikan tembung ingkang runtut. Tembung-tembung ingkang runtut langkung-langkung supados endah menika tembung runtut menika ngginakaken ingkang pun wastani Purwakanthi. Tembung ingkang garpa Purwakanthi. Purwakanthi menika swanten vokalipun ingkang sami. Nggih, sami, grudak gruduk gumruduk. Nah niku sami ning dados damel endah. Gusti Allah kang Maha Murah saged ngandhapaken berkah ingkang saged damel manah bingah tumurunipun dhateng putra wayah. Kaluwarga ingkang winangun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Menika Purwakanthi. Menawi inggih i. Pina calon pinanten putri sineram banyu suci Perwitawati murih dadi kang kahesti. Saged ugi ngginakaken basa tembung ingkang uga ning menika garpa endahing saged. Calon pinanganten sineram banyu. Banyu menika lak toya ngoko gitu. Ning sineram banyu swindu ing pangajap murih rahayu anggenipun lumaku tebih saking reridu. Menika ndamel endahing pangandikan kedah runtut. Panjenengan saged menika gladen sarengan ndamel Purwakanthi. Panjenengan bergodo 29 menika sampun kagungan WA group to. Nah, makanya ibu mriko wiwiti aku neng pasar Mbulu gitu. Bapak mriko nyaut. Apa sing gayutanipun sambunganipun kalian menapa? Tuku tahu. Ya. Sing mriko nyaut cacah telu. Nah gitu. Panjenengan kalian mikir menika saged damel menika. Supados menika tansah emut. Lah menika gladen. Nyangkut mulai sing mriki sing dodol ayu. Tur rada lemu. Saged mawon menika gitu. Lah mengke saged ngrembaka menika ingkang pun dawasani gladen panjenengan. WA grup niku kinarya gladen.
Mboten namung guyonan ning saged gladen ngindakaken seserepan panjenengan. Nggih. Menawi wingkingipun menapa panjenengan? Calon pinanganten Siniram Tirta utawi Toya. Murih Raharjo anggenipun lumaksana mangun bale wisma. Lah menika damel enteng. Nah. Ajeng nalikanipun ngendikan mawi sikep Anaraga. Sikep Anaraga menika tansah andhap asor nengenaken dhateng Trapsila. Terus menika tansah andhap asor Anaraga nengenaken dhateng tata krama tata susila. Tata susila menika titandang grayang pendengan lajeng tindak tanduk panjenengan jumangkas panjenengan menika tata susila kebak ing andhap asor. Tata krama menika pangandikan panjenengan ingkang kebak ing tata krama. Nah menika ingkang puswanani Subasita. Kedah dipun tengenaken dhateng Subasita tansah Anaraga andhap asor. Ampun ngantos panjenengan lajeng napa? Petitha-petiti. Ampun mengko kedah tebihaken. Sinaosa busana panjenengan menika saestu awis, anyar, lindandake anyar. Destaripun tulis seratan, sami kaliyan sinjangipun seratan. Regane 2 yuta. Beskapipun bludru sae. Gitu. Mangke wangkinganipun panjenengan keris panjenengan saestu nunggak semi, selute gedhe sa. Ning mlampahipun kedah prasaja. Mboten sah dipun damel-damel anyar kok. Gitu. Ampun ngantos awet pambiwara sepisan malih dados punjering kawigatosan. Tandang grayang muno-muni panjenengan mesti dipun gatosaken piantun sanes. Pramila kedah dipun tata. Nah, lajeng pamilipun tembung mapan maton, kula wau sampun kula aturaken kados pundi menawi panjenengan badhe ngendikan ngaturaken sugeng rawuh. Kathah ingkang tasih benget antawisipun sugeng kalian wilujeng. Nggih. Terus pundi? Nah, nggih. Dados antawisipun sugeng kalian wilujeng. Werdinipun janipun sami. Ning tataran kalengganipun basa menika benten. Sugeng menika langkung inggil tinimbang wilujeng. Menawi panjenengan ngaturi kan mesti sugeng rawuh. Gitu. Le maksud napa? Wilujeng. Diri pribadi dipun andhapaken. Tiyang sanes dipun inggahaken. Nah, terus ampun panjenengan lajeng wilujeng rawuh. Nah, menika. Wilujeng kagem diri pribadi, sugeng kagem piantun sanes. Tataranipun langkung inggil sugeng. Monggo milih tuwun mapan maton tur pambagya harja ingkang sae kados pundi. Lajeng pedotan ukara. Lagu luruh alon nges. Medhot ukara ampun ngantos klentu menawi dereng koma dereng cecek ampun ngantos penyen mandek. Nek mandek mangke dados benget. Sampun kawis tinggal Bapa Sujarwa sekalian garwa lah menika. Nika dipun punggel wonten garwa wonten Bapa Sujarwa. Sekalian garwanipun pun punggel menika benten mangke. Kedah dados tunggal. Bapa Sujarwa sekalian garwa. Nah menika kedah nyawiji. Medhot ing tembung medhot ukara menika kedah dipun emot-emot dipun ati-ati. Mun ngantos lagunipun kedah kados pundi. Wonten pundi kedah inggil, wonten pundi kedah mandhap, wonten pundi kedah rikat. Wonten pundi kedah rindi. Menika pun jumbaken kalian ungelipun gending. Nah, menika mboten saged panjenengan kados instan malik telapak tangan mboten. Ning kedah gladen. Gending menika wonten pundi tibanipun kethuk kenong kalian gong.
menawi gong kedah mandhap. Swanten panjenengan kedah mandhap. Ampun ngantos mangke singlar. Harmonisasinipun mboten kepireng sae. Nah menika ingkang saged damel endahing pamicara menika kalian gending pun jumbuhaken. Lajeng basanipun gampil dipun tampi, mboten sangginaken basa ingkang ndaki-ndaki. Piantun sak mangke ngginakaken basa ndaki malah sami kayak ngomong apa gitu. Mboten mudeng. Mboten ngertos. Awit kula nate merangguli wonten tlatah Semarang kula ngginakaken basa ingkang sampun kula anggep menika sampun prasaja. Sangyaning para rawuh kakung miwah putri ingkang dahat winanting karahayun, sumangga panjenengan kudheraken jengkar saking palenggahan tumuju ing sasana boga. Mugi wonten kepanganipun panjenengan ngrahapi angadapi salwiring unjukan saha daharan kanthi martikaning penggalih. Kula matur nuwun sampun prasaja. Menika mboten wonten ingkang obah. Mendel mawon. Ki piye bingung lho. Kula bali malih. Para rawuh kakung miwah putri sumangga kula dherekaken panjenengan dahar sesarangan wonten ing sasana boga kanthi merdika. Nika nggih dereng wah pripun Jawi. Kandil kemawon. Nek sampun ngaten menika kedah panjenengan ngginakaken raos kala wau pun. Lajeng kula para tamu undangan yang kami hormati, kami persilakan untuk makan bersama. Grutuk. Nah, menika tanggap swasana. Nggih. Awit menawi ngginakaken basa ingkang langkung ndaki malih awrat. Mboten mangertos. Nggih. Nah, menika damel basanipun yang gampil dipun tampi mawon. Nut pangandikanipun Rama Kidaya Santosa pakaripun permadani swargi menika ngginakaken basa krama muda komunikatif ingkang gampil dipun tampi. Nggih, dados panjenengan mboten sah lingsem ngginakaken basa ingkang prasaja ingkang bahkan acara lancar lumampah kanthi sae. Cak-cakanipun sae. Ajeng busana tinata ngres sepaken jangkep leres busana. Kula wau sampun kula aturi busana. Jejer pambiwara panasara modalipun sepisan menapa? Busana. Nek panjenengan ngginakaken nursewan mesti mboten pas kalian badan panjenengan. Saira panjenengan. Buh kecilian nyancing apa kegedean gedombroan. Menika badhe kepinteng mboten ngresepaken. Lah menika ical kawibawanipun. Pramila monggo ingkang badhe matek wanacara panjenengan damel rumiyin busana ingkang leres. Pas kalian sarira panjenengan supados menawi dipun pinteng menika saestu ngresepaken. Niki busana landung. Landung menika kagem acara siraman kalian midodaren. Menawi ijab panggih resepsi menika ngginakaken ingkang jangkep, ingkang keruak wonten wingking ngginakaken keris menika. Panjenengan mangke pikantuk saking ngadi busana. Nah, lajeng tindak tanduk tandang grayang prasaja. Sampun prasaja kemawon mboten saged dipun damel-damel kala wau. Mlampahipun dipun damel. Ya, ngendikanipun dipun damel-damel ingkang wah supados kados pundi. Nah, swanten menika saged dipun damel supados menawi tiyang Jawi menika saged ngagem swara kados perkutut ingkang kung. Nah, menika saged dipun damel. Mangke wonten saptama wonten wingi. Nggih kula aturaken nggih. Niki nembe tandang grayang prasaja panjenengan. Tindak tanduk tingkah laku menika badhe dipun pindeng awit dados punjering kawigatosan.
Lajeng pasuryan sumringah ampun cengengesan. Sumringah tetep ngetingalaken supados panjenengan menika ngremenaken. Ampun ngremenaken. Nah, terus dipun pindeng menika badhe mewahi pasamuan pahargyan menika sae. Ning nek panjenengan kala wonten dalem nembe cengkah kalian kang garwa Brontoyuda panjenengan dugi papan pambiwara tesih ketingal alisipun tepung tutuk panjenengan tesih mecucu nggih to menika badhe mewahi pahargyan menika mboten badhe sae pramila kedah ampun cengengesan sinaosa baut ngecul pinter ndagel ning menika kedah empan papan ampun ngantos bab-bab ingkang sakral panjenengan gejuli ya. Lajeng trampil ing salira tata gatining pahargyan panjenengan sampun pikantuk kapanatacaran menawi dereng mangke badhe pikantuk kapanatacaran tata upacara menika wonten urut-urutanipun cak-cakanipun nglampahaken acara menika kedah runtut ya. Dados mangertos tata gatining upacara menika bahagian menapa menika supitan menika manten menika nembe tingkepan menika tedak siten menika bidaling layon kedah mangertos tata gatining upacara menapa kemawon. Nah, kula pesen kalian panjenengan tuk rikala panjenengan dados pambiwara utawi atur pambagyarja wonten ing tata upacara duh kita ampun ngantos ngginakaken tembung adicara. Wonten sripah ampun ngantos ngginakaken tembung adicara. Awit adi menika menapa? Adi sae. Lan sripah napa acara ingkang sae? Lak mboten pramila ngginakaken tata upacara bidaling layon swargi bapa sinten ampun ngantos adicara bidaling layon menika kula pesen le panjenengan kedah panjenengan imut-imut menika etika nggih lajeng saged mbedakaken basa Rinengga kan basa Srawung sapadintenan. Basa Rinengga menika basa-basa ingkang diagem panatacara. Ugi saged ngginakaken basa ingkang wewiletan, ngginakaken basa kawi. Basa kawi menika basa ingkang diagem pujangga-pujangga tuk rikala ndamel geguritan. Menika basa kawi sanes basa saking kawi mboten. Ingkang pun wastani basa kawi menika basa ingkang diagem para pujangga-pujangga. Menika angel dipun tampi mboten piyai ingkang mirang menika mangertos werdinipun. Menika saged dipun ning ampun ngantos kekathahan menika namung kagem rada. Sinjang menika menawi pradanipun arang-arang malah sae. Nek diprada sedaya malah awon. Pramila ngendikan ugi ngaten. Ngginakaken wonten basa ingkang Rinengga sekedhik kemawon mboten sah sedaya Rinengga wiletan mboten. Prasaja gambil dipun tampi mawon. Nah menika saged mbedakaken basanipun. Nggih. Lah menika bab-bab ingkang kedah dipun panjenengan mangertosi wonten ing tata dados pambiwara utawi panatacara. Nah menika raos pangraos salebeting manah kangge ngladosi wicara antawisipun. Nika ngginakaken raos pangraos salebeting manah. Nah, pangatos-atos murih mboten lepat. Sampun kula aturaken kala wau. Contonipun sampun kula aturaken supados mboten lepat. Cetha antawisipun do kalian do, to kalian to. Nggih. Menika pangatos kedah ngatos-atos.
ngertos saestu, damang saestu kalian tembung-tembung ingkang badhe panjenengan lesanaken. Ampun ngantos panjenengan namung krana maos apal. Ning mboten mangertos menika werdinipun kok sange. Ya. Ning sakmenawi panjenengan kedah langgeng mangertos rumiyin werdinipun. Lajeng pangatos-atos mboten nyerekaken tiyang sanes, ampun ngantos ndamel pinggeting tiyang sanes. Langkung-langkung menawi pambiwara ingkang sampun tepang sae kalian pamengku gati menika sok cengengesan celelekan nggarapi ingkang kagungan damel nika mboten pikantuk ampun ngantos pangatos-atos sampun nyerekaken tiyang sanes pinanganten ngagem busana ingkang sarwa tinaretes ing Sutyana Waratna pating galebyar pating pancurat katempuh ing pandam kuring angrenggani emanipun ngginakaken busana Nursewan. Nika ngece, nggih to? Manten pundi sing mboten nyewa? Sedaya nyewa, pancen. Ning ampun ngatos dipun sebataken kangge ngginakaken Nursewan nika nyerekaken dhateng pamengku gati, gitu. Sae busananipun ning emanipun Nursewan. Ampun ngantos. Lah menika nyerekaken dhateng piantun sanes. Pangatos-atos ampun ngantos damel pinggeting ya sanes. Lajeng saged damel remenipun piantun ingkang mirengaken. Kados pundi supados ingkang mirengaken menika remen. Langkung-langkung duh rikala panjenengan minangka pambagyawarja. Kathah piantun ingkang saestu wasis ngrumpaka ukara dados pangandikanipun panjang. Lah menika kedah pangatos-atos, kedah tanggap dhateng swasana. Ampun ngantos pangandikan menika ngladrah lajeng ingkang mirengaken menika njuwarai bosen. Nah, menika saged ketingal. Menawi ingkang mirengaken menika sampun goreh, sampun ngendikan piyambak-piyambak menika enggal-enggal dipun pungkasi. Awit mboten wonten gina paedahipun panjenengan ngendikan panjang. Awit mboten dipun gatosaken. Sinasa panjenengan wanggenipun babar pangandikan saestu sae. Ning krana wiramanipun dilujur mboten wonten andhap inggiling pangandikan lah mboseni. Nah mbosen menika saged katitik sami goreh. Sampun ngendikan piyambak-piyambak lah menika kedah. Lajeng pangatos-atos pamelipun tetembungan tawi bedahan sampun kala wau kedah ngertos rumiyin nengenaken ing Subasita. Subasita menika tata sosial kan tata krami lan patrap sikep pribadi. Niki pun betahaken. Saged ngendikan kanthi renggep ning tata susila panjenengan mboten pun gatosaken menika nggih mboten dipun wastani renggep. Sinas pangandikanipun sae ning tata susila tata kramanipun mboten wonten. Panjenengan ngendikan kalih sangganing para rawuh. Aduh gitu. Kalian lendi-lendi wonten tembok wonten niku tambah ngeten niku. Katingalipun tetep mboten sae pramila ngatos-atos. Bapak-bapak ingkang tesih remen ses duk rikala mampi ora pun ngantos panjenengan ketinggal ngeses. Menawi ngeses panjenengan kedah pun selaken biyen wonten wingking ses boten napa-napa. Nek ampun ngantos kali ngendikan panjenengan bul gitu. Mboten sae. Lajeng ngginakaken uba rampening kaendahaning basa. Endahaning basa kala wau ngginakaken Purwakanthi. Saged ngginakaken tetembungan-tetembungan ingkang endah. Saged nyandra swasana ingkang leres. Panjenengan saged nyandra papan-papan ingkang panjenengan prangguli menika saged dipun candra kanthi sae. Contonipun menawi panjenengan menika wonten pahargyan
mesti wonten sesekaran utawi kembang manca-warni menika saged dipun candra. Swasana menika saged dipun candra, dipun gandhengaken kalian menapa werdinipun. Kula aturi conto menawi pahargyan sasana rinengga pinasang pepasan ingkang awujud puspita. Puspita ya kembang. Wonten puspita ingkang awarni seta, warni pethak minangka pralambang suci, ya suci ning driya, ya suci ning prajanji. Wonten puspita ingkang awarni rekta utawi abrit minangka gambaran agenging krentek, agenging katresnan ingkang sampun nyawiji. Dene wonten maneka warna puspita minangka lambanging katentreman. Lamun rinumpaka ing ukara pinanganten kalih linambaran suci ning driya, suci ning prajanji, suagenging krentek, agenging katresnan ingkang nyawiji manunggal ing jiwa badhe gayuh katentreman ing gesang. Mugi Gusti Kang Maha Agung tansah peparing rejeki banyu mili ginambaraken ron-ronan ingkang sarwa wilis ijo royo-royo lambanging gemah ripah loh jinawi. Menika nyandra swasana. Kembang putih menika napa? Lambanging suci. Pinanganten linambaran suci ning driya, suci ning manah. Ya suci ning prajanji ingkang sampun kawedharaken. Manunggaling katresnan, manunggaling tresna ingkang sampun nyawiji setunggal jiwa. Badhe gayuh katentremaning gesang. Yo dateng Gusti supados pinaringan rejeki banyu mili ginambaraken ron-ronan gegodhongan ingkang sarwa wilis, wilis menika ijo. Nah, tembung wilis lak mboten nate kepireng sak padintenan. Nah menika tembung menika saged dipun ginakaken ning werdinipun wonten. Rekta menika abrit. Seta menika pethak. Lah menika monggo panjenengan saged ginakaken basa ingkang sak padintenanipun mboten dipun ucapaken ning langkung saged ndamel endahing basa. Tuk rikala panjenengan mijilaken lesan. Niki raos pangraos lebeting manah kangge ngladosi wicara supados ketingal endah. Nah, menika ubo rampe kaandahaning basa wicara. Setunggal rakitaning basa pambiwara kedah nguwasi tataran lan tatanan basa jangkep. Ngerakit tembung so ngrumpaka ukara ingkang leres trep sae cak-cakanipun. Panjenengan badhe ngrumpaka ukara menapa? Badhe nyandra pinanganten putri mijil ingkang dipun agem menika menapa? Lampahing calon pinanganten kados pundi? Paesipun saged panjenengan candra. Pangagemipun busana saged panjenengan candra ugi. Lah menika rakitaning basa kedah kados pundi? Sami kalian menawi panjenengan badhe ngacarani duk rikala sungkeman utawi pangabekten. Pangabekten menika rakitaning basa menika meh sami antawisipun siraman kalian panggih ning benten wosing gati. Duk rikala siraman menika calon manten nyuwun idi pangestu supados anggenipun resik jiwa raga, resik diri pribadi minangka pancadan landesan anggenipun badhe lumampah menika nyuwun pangabekti dhateng Rama Ibu supados berkahi. Ning wonten ing panggih benten malih nyuwun donga pangestu anggenipun badhe bangun bebrayan. Mugi anggenipun mangun keluarga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Gitu. Saged lumaksana widodo nering sambe kala. Menika kataranipun
Rakitanipun menika ketembung menika sinaosa pangabektenipun sami ning rakitanipun benten. Menika saged bentenaken. Lajeng irama wirama kedaleng lesan kedah dipun tata wiramanipun klebet swara lirih swara andhap inggil panjang cekakipun swanten ugi membat mentul rindik rikat laklu ing swanten. Sedaya menika tansah kaudya amrih sae kajumbaken kalian papan lan swasana. Nah, panjenengan ngendikan menika kedah wonten wiramanipun. Nek pangendikan panjenengan menika ndelujur mesti badhe njuwarai. Sinaosa anggenipun milih tetembungan menika sae saestu. Prasasat linobong ing penggaling kang dahat Sukamarwata Suta ingkang ndawek mangun bojo kadikelem karo ban ing manis sinanding kastuba manik kacaryaning penggalih dupi hanguningani yen to jroning sasana wiwaha kawuryan bak perambalabar sangyaning para tamu menika ndelujur mboten wonten wiramanipun mesti badhe njuwarai mboseni ning nek panjenengan ngagem wirama prasasat linobong ing penggalih kang dahat Sukamarwata Suta ingkang ndawek mangun bojo kadikelem karo ban ing mamanis sinanding kastuba manik kacaryaning penggalih dupi hanguningani yen to jroning sasana wiwaha kawuryan bak beram balabar sangyaning para tamu pripun ya langkung sae langkung sekeca dipun pirengaken. Lah menika ingkang dipun udi panjenengan sinau kedah ngaten wiramanipun laklu ing swanten menika menawi kajumbuhaken kalian swanten gending saged harmonisasinipun kepireng endah neng semaken nggih. Terus menika kedah wirama menika panjang swanten kalian rikat rindi ing ukara menika kedah dipun damel ampun ngantos kala wau ndelujur sami menika keperengipun badhe njare pamno bak beram balabar nika panjang nggih nek panjenengan bak beram balabar kirang saged dipun damel laklu ing swanten lah menika PR panjenengan menawi saestu badhe dados pambiwara. Pambiwara menika saged dipun damel pangupa jiwa samangke menika. Nggih. Saestu panjenengan saged ngendikan sae menika mangke reginipun sampun benten. Ning panjenengan ampun kesusu pados jenang. Nggih. Jeneng rumiyin panjenengan ingkang pun udi. Nek jeneng panjenengan sampun kawentar, jeneng badhe nderek. Nek kesusul pados jeneng riyin, jeneng mesti badhe klelep. Mesti. Nggih. Ya dados menika swanten wirama kedah dipun gatosaken. Supados pangantikan panjenengan menika wonten laklu ing swanten wonten pundi kedah sora wonten pundi kedah lirih wonten pundi inggil wonten pundi kedah mandhap. Lah menika saged damel semipun ingkang mirengaken. Pramila sinaonipun kedah duk rikala panjenengan asring mirengaken kidalang duk rikala janturan jejer menika jantur menika wiramanipun mesti wonten nggih. Lah menika ingkang dipun tulodo menika namung seserepan ingkang panjenengan kedah mangertosi. Nika sampun wonten sasmita bilih panjenengan kedah sumene langur rumiyin kadosipun kok sampun teklak-tekluk sami ngantuk nggih ta. Pramila monggo panjenengan ngunjuk langur rumiyin supados mangke wangsul saged bergas malih mangke kula lajengaken monggo kula dherekaken panjenengan sumene langkung rumiyin.
Matur nuwun.